kabeh. Aku kok yo mau tukang ngene. Wong ngene sing penting kaya padha tukang ngene. Tukang ngene. Iki pripun? Nah, manut kula derek donga anggenipun gadahi keperluan wabil khusus Saiful Hajat Joko Muhyiddin sekeluarga dalam rangka walimatul khitan anak Koi putranipun anak Mas bibit epikit Wisnu satu putra. Iki nika dipun paringi setunggal aswanaken nika aku tandha bojoku dhewe sing tengah. Yen jane kaya bojone dhewe. Aku nak dhewe karo gawane ya. Keduren soalé aku mung trimo ngene. Lah kono ki senengane ya ngene kok. Ayo sing ngrene tarik anak kayu. Nuwun dene pawangan lintang mawon mengke dipun dawuhaken inggih punika Loro Asmara. Iya Pakmu. Siang diayu. Ayu kok tangane kok cilik siji. Ya Allah Gusti ora ya. Ora kok ora ngakoni dirimu. Endi cirine? Saiki tak takoni opo meneh. Siji iki kanggo monggo Mas monggo. Sing siji tok elek tenan. Nggo ngrogo guwa. Ngrogo guwa jare. Ya elek kok ngrogo guwa. Kita Mas. Semanten. Yen ngetawa ono lintang monggo Mas Riyono asli dinten mriki. Aku penting sang kendang bae. Cahayu aku ngenteni barang meko dengan kosong sentai kono pawartane reki pagi sing dia Sumatera singkia yang so Dimas sing so Marasopo Sinasena Bumi langit janji aku yang ternipu spesial kangge dina khusus Bapak Lurah Piyah Kakung dina Bapak Carik iki ditambahake Loro Asmara Mas.
Betul dapat nih jawab. Nah, orang malah bikin berapa? Aku Iya. di laut bintang ya. Iya. Yo. Nyetrum karo cungir untuk nyas. Arai labimu ya anak trume. Itu kalau lambene jadi sing bagus-bagus. Iki janjane ora patut dadi penyanyi yang sepatutnya keprowatur. Iki tak syukuri dibujuk kowe. Iya, ibu Mas. Tenan aku soalnya nonton. Nah, iki bakul. Iya, wis tunggal bakul dapat, wis tunggal dodol kurang. Lho. Aku nang ngomong dulu jamu. Jamu apa? Jamu kuat. Amulot di bengaku di belah kiri telu mulo nek kene bawang kowe. Yo. Aku Di wonten